Iku lho, Mas Yun ya. Sopo sih? Iya. Sumpah wonge nek kene asu. Halo kak, halo. Mimpi apa tau mbak? Embo, mimpi apa gak ero? Iya, aku salam kenal kak. Boleh minta waktunya sebentar untuk PK? Boleh. Iya mbak, les tenan asu. Iya tak tompo we. Lah aku ya kamu mudeng iki sapa? Aku ngene Mas nih. Mas Iyun. Lho, Mas Iyun ki sapa? Tapi kan di akun fake to. Ternyata tenanan dhek. Loh, Mas, tonggo dhewe ya. Tulung Agung iki. Oh, nggih. Turun lagi dulu. Masa? Besole. Besole. Kayak apa di Iya, besole. Saman bae kaya besole ya. Nggih, anu. yo kalek terus helep kene buat rek. Asu. Wes gak sanggup. Sing nonton aku akeh pisan, Mbak. Sik. Kok pas tepak ngono lho, Mbak. Kok pas tepak dhek ngono lho, aku ngimpi opo? Oke, Ken. Sik enteni. Aku ora kudungan tapi. Cuh. Oh, tepak. Oke, salah nona. Ayo sing nonton aku, Mbak. Lem karo seleb. Ayo. Lem karo bakul sapi. Lem karo bakul sapi. Mas, sampean gunung karo Kalibatur adoh to? Gunung Kalibatur. Nggih, cerak.